Wong bersih desa disponsori Gudang Garam. Elok tenan lho mriki. Nggih, tur ya mau anu petugase Gudang Garam ya ayu. Oh, layak sik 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 tak urus lagi. Heh? Mau ning jero pondokan, enek wong wedok ayu nganggo kathok cekak, lejin ireng, singlet, wah, yoga-yoga geger niki wau. Yoga kula niki geger ibeke nek anu wong wedok ayu tawa rokok. Iya, sapa mau sing demoki bokonge? Ayo ngaku aku. Yoga-yogaku. Noval, jagalah etika, kesopanane Madangkara lho ya. Aja ngono, Val, mainmu ora oleh ngono kuwi. Lah dhek muni haram karo demek lho. Aduh haram, aduh haram. Wis demek kok haram jare. Ya Bu ya. Alah, Mbah. Alah ngono ya. Aja ngono, aku isin aku. Lah ta wis nembang sing apik ngono lho. Kuwi mau rokok ya? Heeh. Lah ngene kan kaya Mas Rudi Gareng lho. Bene ya tak nggih tampa kesel bene ya ngono, bukan kesel. Kula pun 10 dina Pak Dalang niku. Dadi nggih tampa kesel kajenge mboten napa-napa nggih. Ampun mang senene nggih Mbak Ratna nggih. Alah. Sampeyan iki sekdes rupane ayu, aku seneng. Anyel aku lek ngono iki. Aku gemes. Ngono lho. Rumah aku bojoku lek enek wong wedok ayu kok motone kok melirik wae. Sebel aku, tekan omah karo bojo aja mata-matakne, enggak boleh seperti itu. Mripate. Slobong iku ora. Aja nakal-nakal. Iya. Ayo. Ya nembang wong ayu. Rajeng rajeng. Winong pengin winong. Ngene kene ora apa-apa lho, nang ora apa-apa. Soale Pak Haradi mayang ngene ya. Lah iya. Iris iris. Mara kage sawangan wong ayu. Ning langit kae sumunare lintang yen ndak sawang. Lampu deh kuwi. Anu lintang, wis lintang ngono ae. Kae kaya nyekseni anggenku karon sih kelawan sliramu wong ayu. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Kowe ngerti ora sebabe lampu kaya padang? Mergo listrike enek napa listrike genset sing nggawa aliran listrik. Duh. Pripun? Hah? Lah napa? Enek apa ne? Nah. Enek setrume. Duh, ora kuwi. Sebabe apa kok lampu kaya padang mergo mripatmu melek. Penontone ngerti sampean ora ngerti ora. Jajal merem kok peteng dedet ngono ta. Oh, lek merem aku mesti mbok ambung. Astagfirullahaladzim. Kaya ngono kuwi mbokmu iki kaya ngono kuwi. Anu isin. Iya. Nakal iki. Kok karo aku ya, Om. Ayo. Yo, bacotno kesi ya. Kawula rerajek rujak tan kendhat tan sah cawe. Ibu-ibu ingkang kepareng pinarak wonten ing mriku teng lapangan jenengan lesehan. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun mugi-mugi jenengan sedaya pinaringan sehat, kuat, panjang yuswa, putranipun soleh solekah, ngoten nggih. Nggih, matur nuwun. Pripun Bu Kesi niki bojo kula ayu mboten? Ayu, muga-muga ayune ora mung lair tok ning batine nggih ayu nggih. Mergo sosok yen wong ayu lair tok batine mboten ayu, kaya kembang melati, kembang mawar nika lho. Disawang merah, disawangi resik putih. Ning kok capo bareng dirabi ngentekne pekarangan. Ngentekne tegalan ngono kuwi. Wonge teko. Nah, kuwi teko do ngaku dhewe malah ya. Ning aku lek ora. Heh? Yen aku ora kaya ngono kuwi. Ora sing ngentekne bondo malah aku ya mbiyen Bu Kesi ya. Sing Iya, ngentekne tak bandamu. critake. Apa? Ya ora enek critane wong wedok wani torok ki ya aku. Nalika sampean urung dadi dalang kondang elinga perjuanganku. Son wae gak duwe. Pak aja ngece, Pak. Saestu son niki lho, Pak. Son niki mboten gadah. Duwene nang kelingan ra ning Malang kae aku ora duwe son. Ngono to? Heeh. Terus aku nyilih kae lho, karo ngene sing nyewake ngene sing nanggap kae lho. Aku njaluk, "Wah, dicek son." Kowe sapa? Sing nanggap ora njaluk cek son, njaluk cek son. Ora kula dalang. Wah, dalang-dalang apa sampe ra bayar kok. Nangis, Pak, kula lah. Terus nangis teng Bu Kesi, tukokno son, Bu. Terus piye Bu akhire? Ya akhire sawahku tak dol. Sawahe didol niku yakin demi Allah. Didol. Nggih. Sawah terus biyen aku yo duwe gelang sing yo setengah kilo lah gedene. Gelang kalung kuwi emas emas Arab lho, emas Arabian. Kowe gelang apa kempul? Kowe iso setengah kilo lho ora. Saking gedine, mas-masan kula saderenge kula rabi kalih dheke nggih. Alhamdulillah kula niku pun sugih dhisik nyuwun sewu. Lek karo bojo aja dheke-dheke ngono lho. Kare panjenenganipun. Nggih, kalih sampean. Terus kula niku mesake gandeng bojo kula nggih. Modale mawon nggih anu cumpen ngoten rabi kula. Gamelan mawon niki lek marisi maratuwa kula Mbah Sukron. Leres. Sound system dereng gadah. Dereng gadah. Kula ndirin rabi niku modal kula mung gedange mrotoli ya buwosok lho nggih. Ngoten niku. Terus piye, Bu? Akhirnya nggih, mas-masan kula kula dol gelang kalung ali-ali kula dol. Cobi sakniki dadi dalang kondang. Teko sakniki nggih dereng balik. Gelang kula niki nggih namung monal niki, Bu, Pak. Dadi tomboke teko sakniki dereng pulih kula niki. Sampeyan lek ora ngerti to. Para kiai paring dawuh to. Nggih. Sing jenenge wong apike aja mamerne kesugihane di hadapan orang lain. Iya yen sing kok pamer iki piyai sugih ora apa-apa padha sugih. Lek sing diye mangan wae ra ono, Sampeyan gelange pirang-pirang enek penonton terus aku mangane ra iso, ora mesake malah. Terus jaman saiki iki ya, wong gawe gelang kalung gedhe ngene padha karo ngundang copet. Nggih napa mboten, Pak? Nggih to? Ngundang kathah ta teng TV-TV nika kejahatan. Wong numpak sepeda motor kalunge gedhe digelandang akhirnya malah geblak, kalunge ilang, nyawane ya ilang. Nggih to? Sampeyan lek pengen ngangge mas-masan gen slamet, aja nggih gelang, aja nggih kalung. Mangge untu ya. Wiwit biyen nganti saiki ra enek critane to copet ngobok-obok cangkem ra enek critane nggih. Niku. Gak eneng kecuali sampean sing ngobok. Kowe pikiramu sing saru wong ngobok-obok cangkem kok saru neh lho. Iki pikirane ngores-ngores sinden-sinden iki ora. Sinden-sinden anggere 3 dina ora tak ambungi mesti omongane elek-elek. Muga dadi jampi rujak kinajar Wedange sing gawe sapa Bu iki, Bu? Sing gawe? Ya pembantuku. Ning anu idene kok sampean to sing nggih merekomendasikan. Nggih. Ya enak banget iki. Iki wedangku. Iki ya wedangku. Iki panitiae piye to ora ngene wedang dalange karepe doan iki. Malah nduwelok kabeh ora senengane iki lho. Ayo. Sugeng rawuh nggih Bu Sekcam, matur nuwun rawuhipun. Pripun sios foto mboten kalih kula? Hah? Njenengan isin malah ya mare ora nggih. Matur nuwun Pak Dewan, matur nuwun rawuhipun, matur nuwun sedaya kemawon nggih. Ya Bu ya. Iki apa neh ya? Iki nang apa iki mau? Ora nang apa-apa kok ya ora apa-apa. Neng layah lambah lambah kula Lombok ra wis. Yuk. Ora Matur nuwun Bu Kesi bisa kembali ke tempat. Pak Dalang. Dalem. Lah kira diopahi, harus mlaku kene kono lho. Opahi apa? Ya apa ngono lho. Dhuwit ya sampean sing gawa kena karo panitia langsung dilune sampean. Aku roh e ora lho. Ayo. Ya pancen kudu ngono. Dalang utawa wong lanang ki ra kenek nyekel dhuwit akeh-akeh. Ya karo delok wong lanange sik apa. Heeh. Lah aku pancen bener Bu, mergo lek aku nyekel dhuwit iki anggere nek wong wedok mesti tak kei dhuwit lho, mari dadi biak. Cilaka ngono kuwi. Ayo, heeh. Pak Warno pundi Pak Warno bakule plembungan. Ayo karo ki kangen-kangenan. Ayo, heeh. Mriki Pak Warno, mriki. Ayo. Menika sasana wanci kula aturaken lan matur nuwun dhumateng panitia sangat luar biasa niki. Nah, yahene wis ambune sego pecel ketok iki. Wah, wis dibungkus godhong gedang ngono wis pol sampeyan enake. Monggo Pak, mriki Pak. Aduh, jan. Elok tenan. Bareng ngagem blangkon ngayogjan Mataraman. Nggih, Mas Cahyo. Nggih. Panggih malih wonten dusun kula Sukawidi nggih. Jenengan dusune pundi dusune? Nggih niki niki griya kula. Mriki. Niki nggih Pak Lurah kula. Oh, nggih. Lah kok saiki rekake ngangge kalung barang kaya dukun ae ora? Nggih. Lah Sukawidi niku wonten 4 huruf lho, Pak. Pripun? Sukawidi. Oh, 4 suku kata. Nggih. Nggih. Su. Su. Sudah syukuran setahun sepisan bersih desa, nggih to? Nggih. Su to. Muga-muga sak bibaripun bersih desa Sukawidi Mbelut tesih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Niku su lho Pak nggih. Nggih. Ko. Kabeh pejabat sami rawuh, sami lenggah wonten nganjeng niku Pak Lurah, Pak Camat, nggih to Pak nggih. Sami lenggah para bapak-bapak ibu nggih to. Wi. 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 Wiwit awan mau acarane kuwatah wayang cangkem. Nggih to lomba nah niku wi. Di ditanggapne wayang dalange Cahya Kuntadi setahun sepisan. Muga-muga sak bibaripun wayangan Sukawidi Mbelut lan sisih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, jenengan pinter malih kaya pinter kancane sapa? Lah nggih, malih kaya aja klitik ngono sampean saiki ora elok tenan. Lah Pak Lurahe diartekne mboten? Heh? Pak Lurahe kan Tarmuji. Terus pripun lek Tarmuji? Tarmuji kula juguk tamuji ngoten papan nggih. Nggih. Ta. Tata bangunan talut-talut sakniki pun sae donto bekah lurahipun Pak Tarmuji Allahumma. Amin. Nyatane ya tenan lho. Heeh. Mu to? Heeh. Nggih muga-muga sak bibaripun bersih desa niku dibongkar lah nandur ya apik kabeh ngono gampangane nggih. Lemu-lemu kok kena nggih nanggep wayang neh dadine manggone ning desa. Nggih ngenten lho Pak nggih. Allahumma amin. Amin. Ji. Ji. Ji niku lek bahasa Inggrisnya ning rokok Kak. Ji Samsu to Pak. 2. 2 nggih. Nggih mugi-mugi didongakne nggih. Binjing periode 2 sados lanjutne nggih Pak nggih Allahumma. Amin. Iki ora kampanye wong guyon kok iki nggih to Pak. Lah nggih nggih nggih. Lajeng jenengan badhe nembang napa Pak Warno? Alah nembang iki gampang sak niki. Nggih. Gandeng kula menika mewakili bapak-bapak RT sing pun pensiun Pak nggih. Nggih. Kula niki pun dadi RT RW pun 20 tahun. Dados mbok bilih kula mewakili kanca-kanca RT Mbelut tesih Sukawidi ingkang lumengser, mbok bilih anggenipun nyambut damel wonten ing desa Sukawidi Mbelut tesih wonten kalapatanipun kula nyuwun pakuntun Pak nggih, Pak nggih. Nggih. Kula minangka wakil RT sing pun lengser-lengser niku sakniki RT-ne anyar dalange anyar Mak Cahya. Nggih. Nggih. Nggih, ngeten iki mawon. Lah niki kula nembang niku wau lagune napa Pak sinten? Napa? Bojomu ngene. Pepiling enten. Nggih, tak pepiling mawon. Nggih. Jenengan bawani, nggih. Nggih, kula tak bawa mawon nggih. Nggih. Niki bawane rukun Islam napa liyane Pak? Nderek jenengan. Nggih, nggih. Rukun Islam nggih saged, sing penting aja rukun tetangga lho nggih. Nggih. Rukun Islam niku sing reta Pak Anom nake niku nggih. Rukun Islam mawon nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sesama. Waduh, cengkoke semeleh. Aja nganti ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun lima niku. Wah. Syahadate kang angka siji. Kang angka loro salat. Waduh, kemayu nganti kaya banci kae. Dening kang telu Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Warno, luar biasa, suarane jos. Mas Cahyo, nggih. Daerah Sukawidi niku pirale lake. Kula muni dalange sapa to Mbah No? Cahyo Kuntadi. Dudu darene bojone Kesi dalange. Niku jarene bodho bendere. Heeh ta. Lah mulane niku kula pengin duet kali Bu Kesi asal mboten. Angsal mboten napa-napa. Nggih. Ning mbok sing nom-nom niki mawon lek. Mboten. Wong darah niki sing viral kali Bu Kesi kok. Waduh, saestu niku Pak RT niku takok kula, "Mbah No, dalange sapa?" Cahyo Kuntadi. Jarene bojone Kesi ngono. Mulane iki, "Ndun, Ndun." Jenengan wani pinten? Alah, mboten wani nggih pun kula mengke kula suwawer mengke utak kula utangne Pak Cahyo teng mburi. Mboten wani mawon. Iya. Ya ora apa-apa to Bu Kesi, wong ya nglegani piyayi kok ya. Nggih. Duwete ngene iki wau pepeling nggih. Nggih, niki sing kondang pirali bojone, dalange bojone Pak Kesi ngoten niki. Mate kok ibu-ibu sing kula betuki. Ah iya, nggih. Monggo, ya wis diaturake ya, nggih. Ah, pepeling, pepeling. Ayo. Sik. Tak takon sik. Kene kene kene. Kene kene tak leganane piyayi tuwek iki ya. Bapak-bapak, Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi ayo. Mang Majung tapi bolak-balik oh Bu Ratno. Ayo to Pak sampean wong bojone dhewe ya. Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi Pak? Bapak-bapak ibu-ibu. Oh, ayo kabeh lho. Ayo kabeh. Ayo kabeh. Nggih, monggo Bapak Piring. Wedok kabeh nggih sedaya. Niki lho Mbah kalungan iki lho Mbah. Gedhe banget. Iki ketoke anu isine sebeh niki. Mboten. Monggo Bapak Piring. Nggih, monggo monggo monggo. Yo. Ya, dadi. Ayo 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 kene. Dadas, yo. Padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Subuh luhur lan ngasar salat sayekti ngedohke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunah. Tapi wajib dawuhe pangeran jagae agama limang wektu kudu tansah salat sayekti ngedohke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunah. Pak Warno kok iki kangge modal plembungan. Nggih, matur suwun Pak Kang Pak Cahyo nggih. Mugi lancar, sehat jenengan. Amin, sing penting kuat slamet waras. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nggih Pak Warno nggih. Nggih, pun to kula tenggoni sakbare, Pak. Alhamdulillah. Nggih nggih Pak Mbak. Matur nuwun menika. Nggih. Sembah nuwun. Menika saking penjaga parkir nggih. Nyuwun lagu pertemuan kalian tembang kangen. Ha nggih. Iya. Pelok sik ya. Heeh, pelok sik. Coba kaya apa? Aku tak njaluk karo Mbak Winong Nawangsih. Ha iya, heeh, sing wingi bar nyindeni kakunge. Ha iya, ya wis. Wah, jan lingguhe mepet dalange. Oh, wah, ngene jan. Kewedi dhewe ning pinggir dhewe kae. Ora apa-apa mung ya pacangane. Ya disupati ya bareng. Waalaikumsalam, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Duh. Mula to sinden iki aja kakean mangan. Apa-apa dipangan bareng arep anu keselak. Aman, Pak, aman. Wis mangan pecel apa rong? Dereng. Ah iya, sabar sik nyinden sik ora. Nggih, tapi ampun anu nggih, Pak. Eh? Ampun sisuwi kula selak anu pengen maem. Pengen mangan? Nggih. Lah aku lho tak omongi. Calonmu lak dalang to. Calonmu. Nggih. Lho ya mbuh sok dadine piye kan kersane Gusti Allah ya to. Aja langsung apa-apa kok kekne aja. Urung karuan. Hah, ngono ketoke wakeh contone iki akeh. Dijajakne nang ndi-ndi ulang tahun tukokne klambi, tukokne mas-masan. Apa-apa dikekne. Bareng ngono tarupe karo wong liya ngono enek. Wonge teko? Teko. Nek cedeke sapa? Cedekku. Iya. Nek ya ora apa-apa wingi motivasi kok no. Ning apabila kamu bisa dengan penuh pengorbanan, kesetiaan dan mau mengalah, penuh dengan kesabaran, pasti akan menjadi berkah hubunganmu semakin melimpah ruah. Amin. Pangestunipun Pak. Dalem, Bu. Contohane Ibu Kesi kuwi. Lah dalah kuwi lho. Pripun, Bu? Bu Kesi karo Pak Yoyo. Ya Bu Kesi selalu berkorban. Wis to. Wes ngomongane sawah sing didol mau mending. Berarti kula kedah berkorban, Pak. Loh, semua itu harus berkorban, saling melengkapi, ya ta. Upamane kok calonmu iki kurang apa ya, upamane lho, upamane kurang bondo, sampean ki nyukupi bondone, ya ta. Upamane sampean ki kurang nggon apa kuwi apa tentang agama upamane, engko sekakungmu sing melengkapi ben piye sampean iso berjalan berdua, ngono kuwi. Ngono, Om. Lho, sing tak kandhani kowe ora ngono Om lho. Ngono kuwi, heeh. Tur lek wis calone apa bojo dalang pen ora dihapusi karo calonmu. Sampeyan kudu ngerti wayang. Pripun? Kudu ngerti wayang, iki wayang apa? Iki wayang sapa? Lakone piye? Ngono kuwi kudu ngerti. Kuwi ora ngerti lakon ya to. Terus dalang kuwi calonmu kuwi nyanggit lakon sing janjane iki gandeng karo awakmu ning engko malah enek tokoh wayang pamane Janaka seneng karo si Banowati. Mongko kuwi selingkuh. Sampeyan kok ora iso ngerti ngono kuwi. Ah, ngono iku dadi seluk-beluk ning pakeliran kudu ngerti sampean. Nggih. Heeh. Nggih. Aku mbiyen tau konangan kok ngono kuwi. Mergo Bu Kesi lak ngerti tembang, aku gawe sandi asma. Ayo. Tau mbiyen iki. Aku iki gawe Asmarandana kae lho mbiyen tau. Kagem sinten, Pak? Ngene lho Asmarandana. Ngarepe tak kaya ngene lho. Cinandra toton mbok seni ngono kuwi to. Ora wurung gawe tresna konangan cek om. Wah, bake congpe iki. Ayo konangan seneni aku. Ayo. Ngono kuwi nang. Ayo. Sampeyan iki piyayine ayu, piyayine cantik, dasare murah senyum. Ngono kuwi sing mirsani wae wis seneng sik. Sampeyan rung nembang lagi ngadeg, lagi joget ngono sing mirsani pun seneng. Nggih to, Pak? Oh, kaya ngono bapake mau nganti video lho. Di video mongko jane HP-ne renek kamerane nekat ngene. Ayo. Jagalah kecantikanmu, jangan pernah kau berikan kepada siapa saja sebelum janur itu melengkung. Nah, ngono. Siap. Siap ya? Siap. Kuwi tak lem-lem ngono kuwi tak kon ngati-ati ngono aja-aja remuk kowe wisan kok. Ora ya? Mboten, Pak. Ya Allah. Ya, aku kuwatir aku. Mergo lek sinden ayu kaya sampeyan, kaya Umi, kaya Lintang ngono tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh. Napa niku? Lah ya kaya gedang sing wis suluh, aja nganti dipangan karo codot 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 sing tak tanggung jawab lho. Jenengan nggih codot. Codot aku. Aku seniore codot aku ora. Ayo, pokoke aja nganti dipangan karo para garangan-garangan lho, ayo ngono kuwi. Kudu hati-hati. Ampun to, Pak, Pak. Ya ditutukne sekolah sik ya. Nggih, siap. Jos. Iki pamundhute sing kersake tembang kangen. Nong, ayo. Nggih. Kok bawane apa? Bawa napa niki? Pelok 6 nggih. Pelok 6. Anu mawon. Ora enek bawa ora enek. Anake ngono iki ndodok wingi terusan. Apa? Ngono berarti, Pak. Pripun? Bawa apa? Pangkur pamane. Pangkur Rinoso mawon. Rinoso ya? Nggih. Oke, ya Pangkur Rinoso. Coba. Iki panggunge lak apa kuwi mrono jembar to? Nah. Dadi kowe rada rono ora apa-apa. Terus mlak-malik rene dadi carane menguasai panggung ngono kuwi. Ngono. Dadi piyayane penonton sing ning kono ki ya iso menikmati, kono ya iso menikmati. Kowe bapak-bapak nganti ngowoh kowe lho nyawang awakmu. Nah, ngono kae sing mburi ya menikmati. Ngono ya Nang ya? Nggih. Oke? Nggih. Oke, siap. Siap. Yo, Pangkur Rinoso. Rinoso. Ya to mikmu kok adomen iki ngopo? Aja ado-ado. Modele karo mik gila kowe modele ora. Aja ngene lho. Karo mik kok ngene. Ha iya. Rada cedhak sekilan ngono lho. Nah, nah. Kaya ning omah kae lho. Nah, ngono. Kae lho pas karaoke ning kos-kosan ora. Jeneng. Karaoke wong loro. Kancane nganyelne. Ya wong loro ya kena karaoke kok ya. Iya. Mlaku ngalor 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 ngalor. Ngalor ono. Oh, bener. Heeh. Wis, ngalor neh sithik kas, sithik kas. Nah, bar kuwi mlumpat medhun. Aja tenang ora. Remuk ning kono musuh Pak RT engko ora. Nyun sewu nggih, Pak. Kula teng inggil niki. Oh, nggih, jinak. Yakin. Nggih. Karo mlaku karo nembang, aja kok mlaku tok ora nembang ora. Hup, mandek. Lah karo nembang karo ni ini ini. Karo nik nik ya. Ayo ayo. Nah. Nah. Hop, ngono karo nyawang Pak Lurah, sret. Ya toh. Terus mripatmu kedem ning sisih tek ngono. Lambe ngisor dicokot mak cetil. Wis to, men bengkoke entek nggo lurah wis to. Ha iya. Heeh, ngono kuwi. Nggih. Neno tangane karo ning ngarep ngono, aja mung iki nutupi weteng ae. Ayo. Neno, ayo. Karo ngene kan, Nong. Nano nene. Ngono. Nah. Kamera siap. Ngene iki lek gur RT RW ora nutut ngene iki ora. Ha iya. Mong sliramu tanah liya. Tak Ganti pelok barang. Aja. Kacau tenan iki kok. Ngetes larasmu kok ya ngono kuwi ya. Krungu suaramu, Pak Lurah langsung nyekeli bathuke lho, beh beh ngono ya. Rambut aja putih-putih ngono ya. Nuwun sewu Pak Lurah ngono lho, sopane lho. Nong. Nuwun sewu Pak Lurah. Nyuwun sewu Pak Lurah. Nggih. Terus? Pripun, Pak? Eh? Kula diajari no, Pak. Oh ya wis, ajar engko tak kei lilin lho engko ora. Lek kosmo gelangan tak golekne lilin ben padang maksude ora. Ngapunten Pak Lurah. Nggih. Ngapunten Pak Lurah. Kula namung nderek ndedonga. Kula namung nderek ndedonga. Mugi-mugi Mugi-mugi panjenengan tansah amanah, panjenengan tansah amanah, berkah, berkah, murah rejeki, murah rejeki. Kiat anggenipun momong sedaya para warga masyarakat ing Sukawidi mriki satemah pinaringan tentrem lahir batin. Amin. Lho. Pak Mas nggih. Pak Lurah. Pak Lurah. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kalih Kalih. Nyuwun saweran. Mboten lho Bapak deleng lho, Pak. Oh, kowe moh to dikeki paman, dikeki moh to? Hah? Gini ya to. Lah iya. Malah bagong ora. Wis diparingi akeh karo Pak Lurah. Tur wayangan bengi iki nong tidak menarik kepada swadaya masyarakat. Oh, nggih. Jadi tidak iuran, semua dicukupi oleh desa atau pemerintah desa Sukowidi iki. Tepuk tangan. Masya Allah. Weh, jos ya. Jos. Coba, monggo dipun aturaken tembang Kangen Winong Jaria. Dados.